Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Yang sangat kula hormati Allah Kiai Abdul Ghafur Neng Nadia santen ingkang kula hormati dewa wonten biat di Islam no meneh. Iku iki fatwa kula, mboten saran, iki fatwa. Sing biat wau kedah istighfar. Mboten iki cerita, Gus Ghafur ngertos cerita niku. Wonten santri sarang tamat MGS, saged maca Fathul Mu'in. Saged maos Fathul Mu'in. Juga sepundi critane niku badhe teng Mekah niku disangoni dari bekas kalian jahe. Pokoknya radi mantra-mantra yang imigrasi, konangan, polisi Arab Saudi itu dianggap sirik. Orang dianggap sirik oh, ceritanya bocah niku, niku gue sepudi pokoknya radi di takdib radi di radi di kayak sanksi lah, radi di sekani taksir dikandani kalian mufti Arab Saudi inna hadil baldah baldatul haram la yadkhuluha musyrik faqul asyhadu an la ilaha illallah ana wa rasul. Lha iku tak crito kula sak urip-urip Gus kula maca syahadat gak ikhlas pisan niku. Wong tamat MGS iso maca muin disyahadatno. Lah ternyata yang kejadian dilakoni polisi Arab Saudi dilakoni cah niku. Terus dados kula wau nggih ramel maca syahadat karena nggih tersinggung dados kula nang teng ati mawon. Dados kaya didik wong mualaf syahadu alla ilaha illallah. Ya tapi mungkin niate saya ya. Ya mungkin niate saya. Jadi dipaksa mawon dianggap mawon niate saya. Jadi inna hadzal balda baldatul haram la yadkhuluha nawa musyrik fakul asyhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasul. Terus kula pancen sakniki pau kon rebukan mbek Gus Ghafur, kula Gus Ghafur termasuk ki sepo, ki sepo yo ora oleh dalu-dalu melek. Bon, tapi bukan karena sakit buatan kula sehat kula. Tenang mawon nak dalu niku kula sik deres. Pondok kula niku pondok Quran, kula badhe subuh nyemak lari-lari badhe dhuwur nggih nyemak. Kula mau badhe cerita manhat. Dados Mbah Maimun guru kula, Kiai Sahal niku misanane Mbah kula. Niki sering cerita, suksese alime santri sarang nak belajar 3 kali. Iki sekaligus ijazah. Iji sedurunge ngaji ku sinau dhewe. Terus pas nyemak Gus Ghafur maos utawi guru-guru maos niku dipadakno. Nak padane kuwi 100%, berarti ngalimu wis kaya Gus Ghafur. Jadi misalnya sak kuras kok padha kabeh Gus Ghafur sampean sinau faslun. Gus Ghafur maca faslun, wa mimma yajibu ya wa mimma yajibu angger kembar 100%, berarti alime wis padha. Ning bab niku mergi ke wonten sing sinau ngeten anna sohabian am kauman dianggap man am huruf ataf ibu sarana mbek kancane padha gobloke ya padha am kauman wong krungune iku nak am iku huruf ataf am am litaswiyane yo bingung sohabat utawa kaum sapa bareng gurune maca anna sohabian amma kauman amma ya umuh lho ngimami lho. Akhirnya disimpul loe berarti awak dhewe jek goblok. Wong amah kok diwaca napa? Am. Wonten malih kejadian teng bab khid. Ana cerita cawedok tentang khid. Pokoke takdire iku lam taro daman. Ora ningali sapa mar'ah daman ing geteh. Bocah niku macane lam tar diman. Didadekno sitok lam tar diman yo bingunge ra karuan. Aku kancane golek ning munjid nganti mati ora ketemu. Golek madatul kalimah ya ora ketemu. Ya ketemune pas ngaji iku, gurune maca lam taro ora ningali sapa mar'ah damane ketemu berarti sliru. Maksud kula, sampean nak ngaji ku sinau sik ben ngerti utekem iku piye. Waras ta ora, terus tingkat warase piye.
Aja terus cul-culan napa? Aja napa? Cul-culan. Nah, cul-culan itu Anda tidak bisa ngetes kualitas Anda. Terus bahasa lu ngantos alim alama ngoten nak cerita kula. Ya wong mergi sepupune Mbah kula niku mboten krana tasarruf binasab. Kesane jenengan ngertos kula nu talaki betul. Kula nu sering jagongan kalian gitu. Aku dhisik anak sinau ape ngaji Mbah Zubair. Iku sinau sik. Ambe kanca-kancaku. Jadi anggere sing kancaku sing bener berarti cek iku luwe alim timbang aku. Nak kancaku sing salah aku sing luwe alim. Dadi ana pengadilan. Terus pas ngaji Mbah Zubair niku posisi kados nasikh. Adi kaya apa? Ini penting kersane Anda tahu. Anda tahu cara Anda berpikir. Hingga nak pun tingkat kemiripan niku sampai 100%. Niku jenengan cara suatu saat ngorek. Pun Kang mboten usah, mboten usah. Oke, kalau tingkat akurasine niku pun 100%, niku jenengan pun saged GR dadi wong alim. Pun ge bolak-balik ditangkerti. Abtajul imla'a bismidzatil aliyah mustajirron faidul barokati alama ana lahu wa. Ku ge kan tak kok. Wis kok ujug-ujug ana ana ingsun iku maksude piye? Ujug-ujug ana ana ingsun sapa? Dadi dhekne simpulno ana iku ingsun. Lah kula wis kadung pinter malah bingung. Kan biasa pinter dijak goblok ya bingung. Dadi wong gak biasa pinter iku dijak goblok ya bingung. Padha niku kula mboten nate kepikiran nek ana teng mriku dhamir mutakallim mergo nala melok wazan af'ala dadi napa anala dados koma dados napa akoma nggih jaba dados napa ajaba. Dadi kula mulai riyin sinau kula iku yo ngerti nek alama ing atase perkara anala kang merkolehna sapa Allah anala kang memberikan sapa Allah. Lan terus ane aula, aula yuli ilaan. Iku lho balene malih, koma inut anut wazan afala kan dados napa? Akoma napa? Akoma. Lah kula kan wis gak terlintas wis ana ana temriku dhamir napa? Mutakallim. Kula ngerti betul nek alama ana lagu saking napa? Nala anut wazan afala dados napa? Anala. Lah kula kan biasa bener terus dijak salah. Ujug-ujug bisa nyimpulnya Gus kok ada domir atau mereka ini domir novo. Aku kan juga bingung, jangan-jangan bener dek nih. Laku lo masih yang kecelok orang pinter ya di apa sidik-sidik, jangan-jangan bener dek. Tapi kan akhirnya jadi melok bingung. Loh, aku kok melok jadi goblok. Wingi-wingi ngorek yus kepenak maksudnya aku yo anala yunilu inalatan. Dan ini cerita, terus kinawi kok donok kancane, jadi nak goblok itu ya ada kancane, jadi kepenak dados mayoritas. Jadi misalnya anak musyawarah sik tarung pula salah kabeh terus bareng Gus Zofur maos botos ngoten jebule goblok kabeh kan mergo ora ana kembarane. Tapi kalau Anda terjun bebas niku jenengan enggak pernah bisa ngevaluasi kemampuan Anda. Tane ning bab ngeten iki sing paling bener ning bab ngeten iki paling bener itu tradisi pondok Quran. Jenenge ngapal Al-Qur'an ya murid sing maca disemak guru. Riyen zaman sarang riyen nggih. Sing jarani ngalim al-qiraah al-syekh. Kowe sing maca guru sing nyemak. Jadi Anda menentukan rofa' nasab itu Anda bukan guru Anda. Jika guru Anda ngerti. Mane teng kitab-kitab itu qara' tu ala Malik, Imam Syafi'i maos disemak Imam Malik, mboten Imam Malik maos Imam Syafi'i karek ngrungokno. Tak ngono ora tampa mateng, mboten melok napa mikir. Lah nek jenengan yang baca kan melok mikir. Kulo nuwun kecelok jare wong akeh, kecelok wong alim. Nak maca ku ya bingung tenan. Bingunge niku misale marido yamrodu apa yamrudu. Kan kepikiran akhirnya delok kamus. Atus samila yasmalu apa yasmulu. Tak sampean gak tahke ku mesti yasmulu ya apa apa yasmilu ya apa ora melayu wae. Tapi kalau lafadz itu terkenal betapa kelihatan Anda ini salah. Dalih jajal nasoro sampean waca yang siru salah ndak? Doroba kamu baca ya drubu salah ndak? Nah, keharusan samila yasmalu itu seterkenal nasoro yang suru misal. Bagi wong sing alim ngerti betul kalau samila yasmalu bukan samila yasmulu.
Jadi meskipun lafadz itu gak terkenal, bagi pemainnya, bagi pelakunya, bagi ahli tahu betul kalau Anda ini salah. Dan ini kalau suwon nak jenengan kaos atau suwon karena Gus Sofur pun buatan sempat sorokan sinauriin. Berak saman ra sinau ya jadi wow santri-santri dalam tarjiman wow no. Jadi santri-santri no wow dalam tarjiman, dalam taruh jaman diwaca no wow. Nah ini ijazah yang sekarang sudah mulai punah. Bocah ngaji langsung ngaos, tidak punya bekal. Nah di Quran begitu itu juga banyak. Misalnya wama adroka mahiya narun, itu semua itu tak marbutoh. Fa ummuhu hawiyah hawiyatun narun khamiyatun. Tapi sama nanti cek di Quran wama adroka mahiya itu tidak ada titiknya. Karena memang dari kata mahiya, wa mau te apa iku adro, meroh napa maka isra mahiya. Tanpa hak. Karena sakta dikasih hak napa? Sakta. Sehingga khusus mahiya di situ itu enggak ada napa? Titik memang dari hak napa? Sakta. Wa ma adro ka mahiya narun. Itu juga misalnya jenengan dresan lakum dinukum waliyadin. Itu banyak yang masih baca lakum dinukum waliyadin karena ya ajine ku krungu imame kebetulan ora pati pinter lakum dinukum waliyadin mulai cilik sampai tua sampai dadi kiai lakum dinukum waliyadin padahal yang benar itu lakum dinukum waliyadin mboten waliyadin tapi napa waliyadin. Ada lagi lafaz terkenal yang sering salah kampalanom untuk di surat Al Imran itu kesannya ahli ta'rif. Itu tidak boleh santri-santri Anwar 3 seperti itu. Yang benar itu Ali Imran karena itu surat tentang keluarga napa? Imran. Bukan Al Imran Ali Ta'rif enggak, tapi Ali. Kula suwun tradisi-tradisi pondok Quran qiraah al-Syekh itu diteruskan teng pondok kitab qiraah al-Syekh. Tapi karena kiai-kiai sekarang enggak sempat sorokan, kula suwun sinaurien ngantos tahqiq. Tahu saya tahqiq nembe ketika ngaji niku ngertos. Ngertos sampean sing kudu anut guru apa guru sing kudu anut sampean. Mugo Mbah Mun nggih gadah crita kadha. Kiai ya moh kalah, sakawan salah ya moh kalah. Kiai rapati ngalim maca bal babi lan walang. Bingung. Bab kok walang. Mbah kula gadah makna iku lawang. Ya walang sing ning lawang cung. Mergo wis kadung isin. Wati ini lan wit alu ya. Muridnya kan kata sing pinter. Bah, kalau nanti ngaos niku wit elu, Bah. Ayo wit elu kena gua alu, Cuk. Mergo wis kadung isin. Ah, sampean aja sampe dadi kiai jenis iki. Jenis sing pinter muridnya. Mergi nggih kata kiai pinter muridnya kata. Niki terakhir kalau cerita. Riyen Zakaria Al-Ansori ngantos alim alamah ngoten sampai untuk gelar Syekhul Islam. Niku cerita sing terkenal iku dekne di guru asmane Ibnu Hajar Al-Asqalani. Niku alim-alim tenan sing ngarang Fathul Bari. Alim alamah muhaddis kabir. Al-muhaddis al-kabir. Ibnu Hajar Al-Asqalani. Wong e ra karuan. Dadi nek ape ngaji kudu sinau, nek ora sinau dipermalukan betul. Bareng dene latihan nyai krungu ana santri jene Ibnu Hajar Al-Haitami ku alim alama al-mutqin al-muhaqqiq. Pakhire dene kakuati. Eleke nasibku. Zaman ngaji kudu sinau, zaman mulang ya kudu sinau. Perkarane nek ra sinau iku isin pe murite. Dadi nek macane salah disemprit Ibnu Hajar napa? Al-Haitami laisa hakadha ya Syekh. Nek wali. Sial-siale guru nek dhe murid alim. Apa mana murid yang biat sehat? Wah, waduh, Yusmal. Wah, ini kasus ini cara gue ini. Terus makanya Syekh Zakaria Al-Ansori suatu saat ditanya cara Jawa ini lima ada kumta. Kenapa engkau sampai sealim itu sampai tulak kop nopo bisekhil Islam? Itu beliau jawab bukti ketu bayna hajaro ini masyur terkenal ceritanya. Duklik itu dan gebek sopo ingsun. Duko itu mana nih digebek. Saya ini diselep, digebek, di setek. Pokoknya walhasil duklik itu bena hajaro ini. Aku digebek watu luruh. Zaman sinau ngaji ya kudu sinau. Mergo guruku alim alama. Zaman mulang ya kudu sinau. Mergo muridku alim.
Ana sampean duwe murid bodho kan penak. Padha klirune ya ora roh tenang. Lho nggih, kadang-kadang wong maca Quran ya kuwaco. Sing terkenal kan itaku. Nak itaku wakek fi'il amar. Nak mandi wattaqau bi fathil qaf. Mergo itaqo alif bingkong lan anggere wattaqau berarti mak mandi. Nak itaku berarti fi'il nopo? Amar. Ya akhire kocak. Wadang itaku diwaca itaku sing itaqo diwaca. Karena enggak tahqiq. Coba kalau Anda tahqiq. Wattaqullah. Oh, dari itaqi. Itaqi itu maksural qaf. Sebab itu kalau ketemu wawu nanti munasabah jadi itaku. Tapi kalau itako dari fi'il mandi, itako ada alif bingkong, makanya ketika wawu tetap nopo itako. Nah, hal-hal seperti ini itu kalau jenengan misalnya itu di murid ngalim pas lafate depan amanu berarti kan mandi wattaqo. Mbok waca wattaqo. Jadi murid tem goblok guru-guru jebul. Lah kowe ojo sampe ngalami ngoten. Sini-sini, sini-sini Mbak Kofur. Dia murid goblok yo isen kiai aslinya. Cuma kiai biasanya menghibur diri sekodok kodar ke takdir dadi kiai. Nah terus kiai niku nggih kudu latihan nopo kodok kodar masuk nopo murid goblok. Dadi kena iso nggih ampun lah nopo iso niku. Yo pantese sak kelas niku yo pinter 10%. Syukur-syukur Islam kabeh ora perlu disyahadat nggih. Dadi niki nggih ngoten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.